Rimba. Aku nyoban seni tari kreasi tan sangra mboko ugi tansah karya budi luhur tinabekno ing tan eling kang maha suci Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun kula nuwun wonten pangasanipun keluarga ageng Bapak Pariyo. Ingkang tansah kula hormati wonten pangasanipun Bapak Kadus dalam sedaya perangkat-perangkatipun wonten ing dusun Jurang Mriki ugi ingkang tansah kula hormati para sutresna budaya adi ingkang tansah minulya ing budi langkung rumiyin sumangga. Kula dherekaken ngucapaken puji dalah syukur wonten ngarsa dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Katitik ing dalu puniki kita sami waget makempal hanya wiji kanthi tansah winantu ing suka lan pasugi. Pramila monggo kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillah yurabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah katetepaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaat-syafaatipun fid dunya hatta akhirah. Amin Allahumma amin. Nah, dokter tuh kau yang datang lebih dan bapak tuh kalau mau wani cuma tuh kalau merawat tur, satu mangkepil kamar dikan panjang mas toyo. Boten sanes kau lo minongko. Sampai tengwi coro saking katang-katang kau lo pak koyupan seni itu pengireng cahaya rimba ingkang mijil saking dusun Traju khususipun pun saking RT 3 RT RW sekawan ingkang dipimpin kalian Bapak Suyuti. Namung derek paden derek bekso mungkin derek tetungo mugi-mugi panganten sarimbit tansah dados keluarga ingkang sakanah sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Para pamirsa ingkang tansah kalmulyaken kena atur kula salajengipun kula tansah nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah mobile kula sarumbungan tansah kirang supasito anggene pun sami matur wonten dusun Jurang menika lan samangke pada atur bisa dari masal topeng ireng putri saking cahaya rimba mobile ing samangke wonten kekirangan so kelangan kelepatanipun kula minangka talanging basa tansah nyuwun agunging pangaksami ngengeti sedaya katang-katang kula panyupan saking seni cahaya rimba tasih wonten tantarane pasinaon ngengeti wedal ingkang sampun sawetara dalu pramila sumangga dumateng sedaya pamirsa budaya kalau turi amrih sani nganti paripurna ing samangke saking kawula mesti kemah
mawon kata kelepatan sebagai kerangan tata nyuwun agungi pangak sami. Kau akhiri bila kita berkualitaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Thank you.
maropolilen tuya ropo gawe masuk nyawang teka trika Oh.
kulon jumateng kasang nyom rito ade kong putri sepo muda sedoyo yen wonten lapat kawula nyuwun kuwi pangarso beirang cahaya rita cere sakit toto ladu tonakara sanyata sakit emong lunga sapa upatos ba upoti katakan kata sabar kau lo sabyo sakit sana lagairo sadoyo sinapi bresto kau lo karupane toto netiano rupa kula abadi nangi tasih kolokane sati sayati sawang sami angang bayi kesadian warni wati sapo cakap kakata sator kau sedoyo sinapi preso kaulo kang rupane boten toto ketot ku iki tanpa umpama
bojoan selawasi biyen kula sliramu setaturi oleh bojo sing tresno alas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora urung saiki dadi rada. Kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi meso erang-erang kawula engkang miturut agama. Ayo pro sedulur Islam sedaya beparangan ngormatono maring nyamiro Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta angkalan batayan bodo kiat no anggone menghormat dari wiyose Nabi Muhammad lamun urip ra gelem menghormat beso yen ono akhirat bakal keparingan sing selalanan kendi neraka kang thank you.
dino rabat kalila putumu ning dompetmu kokoe ra krasa kabaten saben dino rabat kalila janamu ning atiku Terkabulah, ini wonten lapan, wonten kuning, panas.
opo winie katresnanku kanggo awakmu. Tonggoku tukolamu ure jangan percaya, nanti mau kabar kau coba.
sun welas nyang riko Selamat menikmati.